เ
Kurang nepek. Ya, bater we. Nggih. Polo jumare. Apa jumare? Nggih. Soal Kakang Dipokusumo dawuh kene aku ngrawuhake kakang sebab perkara ingkang kudu sun aturake marang kakang sakwise reretu ing kademangan iso ditentremake dening para sedulur ketone kuwi ana perkara maneh sing ndadekake jujur ing atiku ngono kang semeru kakang aku ngrawuhake panjenenganmu ngono nyai aku kuwi tak rogo kahanan kademangan sing sawetara panen sing ora pati kasil nanging iki ana perkara maneh kira nyami wis pangerteni Injil rezeki teman wonten perkawis menapa ta menika ngene nyai perkarane kuwi ora liya mung tumpuk saka anak wadon sing saiki anjir aku dosa katone wis akeh para Jawa ngarepake marang anak wadon Injil teman kula dangu ingkang putra iya ayo ngene Injil teman boyo sliramu sakmana bapakmu karo ibumu sliramu wis minanci para krama ya wis akeh sing padha nglakon mbok ya salah siji sing mbok tampa supaya bapak ibumu enggal ronggar pengganti tondo Bobo kula saged dipun monggo priya ingkang wonten ing pitedah ingkang saged nyuwunaken kembar mengkono singgihan Bobo nah iki sing dadekake sujud ing atiku mula iki pasti minangka sesepuh tak rawahake ngene iki mumpung ana kakang Dipokusumo perkara iki aku perlu nyuwun ketimbangan marang kakang Dipokusumo piye Injil teman dos pundi niki teman rumaos kula kok sekar arum kula sawang-sawang kados panjenengan ra diwele wonten lho Bapak ya nek perkara rewel ngono tak ora ninggal saka mbokne ta ya aja nyalahke aku kula rumiyin boten kados ngoten kok
Jadi boten dalem sewu gitu. Kepareng kula matur namung saderengipun kula matur ngaturaken suka pangabekti. Ugi katur ing ngarsanipun Ki Demang Purbawasisa. Sutajaya tak tampa pangabekti muga penanti kami mengko yen ana rewetan sing kudu pengurusi sawet-sawet ya urun rembug aja dikepekewuh mangkono kaya Inggih Ki Demang. Mila sektosipun kula ugi gadhahi raos mandheg mangu utawi benggung raos manah kula Ki Demang. Awit panjenengan dalem ngawontenaken pepanggihan ingkang sampun ageng katimbang awal sabanipun. Kula kinten ingkang dipun rembag kejawi grombolanipun Ki Sura Gendeng ingkang saben dintenipun damel resah dhateng sanak kadang ing kademangan Purba ing kademangan Purwosari. Malah katembeke mawon kula nampi pawarta saking perjurit ingkang jagi. Putri dalem inggih Endang Sekar Arum katembeke mawon menika dipun gonjak dipun godha kaliyan grombolanipun Sura Gendeng sakanca. Pramila kanthi menika Ki Demang. Menawi wonten lilah dalem babagan grombolan utawi begal ingkang papan wonten ing wana ingkang dipun pimpin Sura Gendeng. Menawi wonten lilah dalem badhe kula upadi badhe kula cepeng Ki Demang. Awit saben dintenipun tansah damel resah menawi wonten piyayi putri tentu kemawon dipun prawasa. Menika menawi dipun sedaya kala wau menawi dipun lajengaken menika kula kinten saya ngobrol Ki Demang. iya wis iku sawetara semono sampeyan Oh inggih iki tak takon marang anak tadi dia sumangga. kaget dengan itu apa mengkono yo Injil Jawa nulis nika. Kalau kula wonten sendal lajeng wangsulipun dipun gayakan yo cetha yen mengkono apa panjenengan kabeh mau bisa sira tanggelan. Inggih nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami Ki Demang. Awit saking kathahipun grombolan begal ingkang samya jarah rayah kula sakanca boten saged ngranggulani. Dereng malih menika saking kathahipun para kadang muda ingkang lamar putri dalem. Kula kinten ing sakmangke menawi gedhamon boten tumuli caos wangsulan. Kula kinten kagol manahipun tanggurung menika damel risak ing kawontenan ing Purwosari menika Ki Demang. Tak tampa kang dadi aturmu Jogabaya semana sawetara iku perkara kang gedhe kang mengkono aku perlu nyuwun timbangan marang panjenengane Kakang Dipa Kusuma dawuh iki ana perkara ingkang Kakang wis ngiringake piyambak. Banjur aku nyuwun timbangan marang Kakang kepiye munggo prayogan. Merdewi saking atur pengasan amutah purus promo kalamun dikantuk kembar Kembar mayang banjur dunungi ana
yen kakang bisa ngupati lan madhalake kahanan Gede. Kamu berpilih kakang kamu jadi luwih pono luwih paham babagan sekar kamu. Kami monggo lakune dadi jangan sampai jadi pasti anu pasti pun junukipun sekar. tak tampa apa gawe si kakang yen mengkono Jagabaya aja Jagabaya Inggih kula Kitembang. aja wedi kangelan sira aturana rawuh sarata Sampun ingkang dawuh tinggalan kepakuan pamit badhe menuju Padepokan. Timbali kagem sare. Pikantuk berkah pangasturan suwak kula kagungan niku namun bukti kula kemawon kunjuk kula sampi menopelkan dados pangandika panjenengan Sarasati salajengipun iki kalambahan menika kepak kula rawuhaken panjenengan ingkang sedaya kala wau miturut tamasipun para kakang lan boten wonten priyayi sanes ingkang saged merantasi menggah menika kala wau bilih sarana anak kula menika putra panjenengan iki sekarang apa inggih badhe kula prapun inggih lajeng kados pundi iki lajeng menika wonten bubur mayat ten iki sekar kembar mayat niki lajeng sanipun kados pundi iki Mas lajeng menika kula menika kirang masatos dumanipun wonten pundi lan wujudipun kados meniki kula boten saged ngupami niki ngaten sedanipun Kitembang menika nyaloyo inggih nggih ngaten Kitembang saderengipun kula saged kula tak omong kaya kula tendang monggo ini sekarang dong Jangan iki wis pengen nabi kok kowe jaripun dhewe anake kedah bari kedah kula kedah kala kromo yo ngene ya Nduk pancen wanita kudu netepi jarmane wajib bebrayan agung nanging pamun kok agung banget jane kembar mayang simbah lagi ngerti iki monggo ramamu nyaloyo karo aku kok jaluk sing ngene bae piye lan kula jumbo kaya kedah ingkang kula kok ngene wae jaluk jalan piye jaran menika nggih mboten anu kok akae simbah yo ono omah kae karek untung jane ya wonten toki menika kedah ingkang mboten saged dipun kudu kembar mayang monggo kembar iki
artine padha. Wayang ku kembang. Dadi kembang sing padha, sing dikarepke ati sing jejer padha. Judule lak ngono to. Wis kene wae. Panjenengan jejere wong tuwa kudu saguh marang panjenenganmu tak saguh panjalukmu mung simbah jaluk pamit. Iku mang iku saged dinten niku kok budal ku tambahi pangestu. Matur nuwun sanget. Nuwun pamit. Menapa wonten ilang dalem menawi kula badhe njampaki utawi nderekaken lampahipun Kisaraya Gati mbok menawi ing sampakae tegi wonten bedaya kanthi mekaten kula saged caos pambiyantu. Iya sing urip kula kerja iswen. Nggih menawi mekaten sampun tingkas dawuh timbalan dhateng Pak nyuwun pamit nyuwun tambahi pangestu. Nika saged dipun jejeraken saderengipun kademangan saged sak sampunipun ki saged. Nggih. Derek kawon tenan. Nggih. Nggih. Gandeng Pak Bupati Pak Wakapolri dan menika ngapungipun mengke adegan mapan jam pinten dereng mangertos umpami diwalek kok ngadiru penate Saged mawon saged. Saderengipun jejeran kademangan nika kabupaten Kiyen boten wonten. dadi umpama mengko Pak Bupati ono kon ndur anak-anak iki lan nyantang terus Nggih saged. saged anu nggih Saged. kok duwe penake to Nggih. dan itu rangkaiane Aryo Sento kok adegane Pak Krisin CS Nggih. manggungan Pak Nggih. ngaten nggih Nggih. Atur. Nggih. Nggih, siap. Nggih, niki ateges jejeran Kadipaten damel pre-memori pergi anggenipun para paraga boten sakau. Kalajengaken jejeran Pak miturut selatan ingkang sampun kita wonten para paraga ingkang asma-asmanipun kaserat. Ampun ngantos mengke niki mau sinten mau Waktu baru Pak Ali dan berikut tegene doang. Terus tegene nanti ampun ngantos pansis. Pramila mangke niku dipun pastekaken napa dipun patok ingkang paraga. Nggih. Damel saya nggih. Mangke damel sinopsis masakan teng jejeran damelan nggih kedah niku. Dipun pastekaken dipun tok. Nggih, ateges menika jejeran wonten Pak Nisit CS saking Ungaran. Monggo saged dipun dadi wonten mriki Pak Nisit. Iki sempet mawon boten saged.
Jejeran serpek. Oke, serpek. Singgah singgah kono singgah pansuminggah tulko kono singgah singgah kala singgah singgah kala singgah pan
sing asirah sing asuku sing jatan kasemoto sing ngadengga sing ngabuntut sing